Lah ibadah niku nggih supaya bisa menghasilkan napa niki saged usul dumateng Allah niku enten syarate. Satu ibadah zahir, tawajuh nggih. Tawajuh itu adalah ibadah zahir plus ibadah batin, itu tawajuh. Setiap ibadah zahir satu, misalnya kula jenengan ngaji, poso, sholat, zakat, satu ibadah zahir itu harus disertai dengan 10 ibadah batin. 10 ibadah batin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على جميع الأولياء والشهداء الصالحين والعلماء العاملين. اللهم صل على شيخ القاضي وعلى جميع الكتب الشافعية والشافعية وإلى من أجازنا إلى منتهى الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وهو تصلي على الوحيد وسيدنا مولانا وهو تصلي على روح الشيخ إذا تصلي سبحان وصلي على مصباح عبد المسلم وهو تصلي على محمد مسوقي بنبيه وهو تصلي على متمكن كجنة وهو تصلي على بافق مقدم محمد بن علي بعدوي ورسولهم وفروعهم سيولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi nawwara quluba asya'ihi bi nuril asya'i Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratul muhtaram Bapak dan Dedek Sohib-sohib komunitas Al-Hikam Radul Hadar Hikam Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dalam juga kita sakit kompal malih Dede Abin Awas itu sakit hikam. Mugi-mugi bulan dan paling Allah faham dan paling Allah rahmat sabar. Amin. Dan paling Allah istiqomah. Amin. Bapak-bapak derek-derek ingkang berjauh ing dalam pangosan ingkang kepegang sampun diterangkan bahwa perbedaan antara orang-orang yang sudah sampai al-wasil ini ku perbedaan orang-orang yang sudah sampai hatinya kepada Allah dan orang-orang yang masih meniti hatinya menuju Allah itu sangat jauh.
Lah hikmah ingkang selajengipun niki adalah salah satu perbedaan antara orang-orang yang hatinya sudah sampai kepada Allah, yaitu sampai makom musyahadah. Makom musyahadah niku adalah makom sing diarani makom ma'rifat, kenal kali Gusti Allah. Makom musyahadah niku hati kita niku sudah bisa menyaksikan Allah di segala sesuatu. Niku namanya makom musyahadah. Lah umumnya untuk masyarakat niku makom ini disebut makom ma'rifat, kenal kali Gusti Allah niku ma'rifat. Ya apa makrifat kali Gusti Allah kalau sampai makom musyahadah niku. Kula dhewe niki dereng sampai ke situ makom musyahadah, tapi sudah merasakan sifat-sifatnya karena masih muridun. Sebab kadang-kadang ningali ngeten iki masih tergoda. Berarti dereng sampai dan makom musyahadah. Nek sampai sudah makom musyahadah niku hati niku mboten saged tergoda. Kene apa mawon itu tidak bisa tergoda. Karena yang dilihat itu Allah. Itu musyahadah. Sedangkan orang wasilun, sedangkan orang sairun muridun niku masih meniti hatinya untuk ke makom musyahadah. Jenenge meniti nggih belajar. Kok didik kenal kali fiile, kenal kali sifatnya, kenal kali asma-asma ini. Nah ini perbedaannya sangat jauh. Ini orang-orang sing wasilin melihat makhluk itu Allah. Kalau orang-orang muridun melihat makhluk ini makhluk, baru dia kenal kali Gusti Allah. Dan hikmah yang selanjutnya ini adalah perbedaan di antara perbedaan-perbedaannya. Yakni hikmah ke-31 di halaman 145 baris terakhir. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi wa amadana bi asrarina fi darini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ihtada tompo pituduh sapa rohiluna ar-rohiluna wong kang padha berangkat. Ai as-sairuna tegese wong kang padha melaku ilahi marang Allah bi anwarit tawajjuhi kelawan pira-pira nur tawajjuh. Kula waca riyen ya. Mungkin kula artinya dan mulutnya itu apa? Ai tegese al anwari biro-biro nur, biro-biro cahaya. Pak Nur itu jenenge cahaya. Pak Suci Nur itu. Nur suci niku berarti cahaya suci. Kilangan biane njedangno sinten njenengaken. Nek suwon to. Napa artinya apa? Itu Pak. Sun ku duwe wong do akeh. Sing akeh. Duwe sing akeh. Ya. Ya. Nasruddin pitulunge agama, sing nulungi agama. Makane senengane ngumpul-ngumpul ngene ngaji. Cocok sampe jenenge. Makane anake pas arif billah, makrifat dumateng Allah. Nek gak makrifat sampean tak kongkong nang kali. Jadi ada niku nih, ada kerentek-kerentek ngoten. Nek Pak Lukman, ya supaya kaya Lukman Hakim, orang yang bijaksana niku. Ngoten. Ono iki kene dhewe-dhewe. Jadi kalau artekno kene ya. Wow, intermezzo jenenge. Ayil anwari tegese pira-pira nur, nur itu cahaya. Al hasilati kang hasil. Kang den hasilaken. Dihasil nominal ibadati saking pira-pira ibadah, nglakoni ibadah. War riyadhah tilan pira-pira riyadhah. Riyadhah niku nek diartekno basa Jawa niku tirakat. Riyadhah niku
diartekno basa Jawa iku tirakat. Kon gak tirakat ale. Ya bahasa Arab iku riyadhah. Riyadhah niku nek maknane Yai Hanan itu ngelatih nafsu, gembleh nafsu. Melatih nafsu riyadhah. Mungkin kalau artekno situ diartekno. Allati tawajjahu kang padha madhep sapa rohilun. Sapa wong sing berangkat utawa sairun. Biya kelawan ibadat wariyadhah. Berangkat ila hadratir rabbi marang pengayunane Allah pangeran. Fa innal mujahadata mongko sak temene nglakoni mujahadah merangi nafsu. Bihasabil adati kelawan milang-milang kebiasaane pengadatane. Iku yang sulu kang hasil. Iku yang sulu hasil. Minha sangking mujahadah apa sing hasil apa anwarun pira-pira nur. Piro-piro cahaya fil qulubi ing dalam piro-piro ati. Yahdadzuna kang padha nampa pitutus sapa rohilun biya kelawan anwar ilallahi ta'ala marang Allah ta'ala hatta yasiluna sehingga tumeka sapa rohilun ilahi marang Allah. Masyaallah ngoten. Paham niku. Secara gambaran niku paham diwaca. Lu gak paham. Padahal bahasa Jawa gak paham ya kan. Ya Allah ngeten ya. Ternyata seperti itu. Ngeten. Coba artinya. Orang-orang rohilun, orang-orang yang berangkat. Lu jelek. Anaknya jelek. Badan jelek. Nanti materainya. Oh dika. Bila kipasnya balik, patenono bila. Kipasnya patenono menemurung. Dan apa kok kipasnya? si klik niki ya. Oh dan, veteran mriki wae. Ini berapa? Nanti. Ini kan. Jeklek. Oh. Sanyo ini. Oke. Kalau ulang. Apa ini? Nah, patenono. Sidi. Ono jentuk kok ndongkon ta. Sok. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, ihdatsirul ya. Diadekno niku. Bismillahirrahmanirrahim. Ihdatsirul. Orang-orang yang berangkat atau yang berjalan. Di sini ar-rohilun berangkat itu bukan berangkat kakinya. Gak berangkat numpak sepeda motor, tapi rohilun itu hatinya berjalan. Berjalan dan kuning ini kepada Allah Subhanahu wa taala, kepingin usul itu as-sairun. Orang-orang yang hatinya berjalan menuju Allah, kepingin kenal Gusti Allah itu mendapatkan hidayah dari apa? Bi anwarit tawajjuh, dengan cahaya-cahaya tawajjuh. Cahaya-cahaya tawajjuh itu napa ngene iku cahaya yang dihasilkan dari nglakoni ibadah. Cahaya tawajjuh itu adalah cahaya-cahaya yang dihasilkan dari melakukan ibadah, ngelakoni riyadhah, ngelakoni sholat, ibadah kan sholat, zakat, poso, wiritan, lah zakat, sholat, ibadah, poso, melekan dan lain sebagainya, ibadah-ibadah riyadhah niku itu bisa menghasilkan anwar tawajjuh, cahaya-cahaya tawajjuh. Nah, cahaya ini ya, karena kula jenengan nglakon ibadah sehingga hati itu bisa mengatakan sehingga hati ini ada nur dari Allah. Nah, nur ini bisa menghasilkan tawajjuh untuk berangkat nanggone hadrul rabbi.
orang-orang sairun. Orang yang hatinya berjalan menuju Allah ya, sairun. Kepingin kenal Gusti Allah supaya hatiku sampai nang Gusti Allah. Saged musyahadah nang Gusti Allah, kenal Gusti Allah. Niku kudu ngelakoni berbagai macam ibadah. Dan dia Allah. Ibadah nggih macam-macam. Kerja niku nggih ibadah. Dengan syarat diniati lillahi ta'ala. Niat insun berangkat kerja kanggo ngengoni anak, kanggo sanggo ibadah lillahi ta'ala. Niku nggih ibadah. Ngoten ya. Niat insun nang galangan lillahi ta'ala. Niat insun COD lillahi ta'ala. Niat insun jahit lillahi ta'ala. Niat insun buka napa niku warkop lillahi ta'ala iku nggih ibadah. Jangan anggap ibadah niku sembahyang tok. Poso ngeten iki. Ndak. Pokoknya semua perbuatan nek di niati lillahi ta'ala niku dadi ibadah. Ngoten ya. Lah ibadah niku sing kula jenengan lakoni kaya ngaji ngeten iki. Ini adalah tawajuh. Kumpulan-kumpulan ngeten iki tawajuh. Semakin banyak ibadah yang kita lakukan, semakin cepat engkau nanggung Gusti Allah. Semakin banyak riyadhah yang kita lakukan, maka anwar cahaya-cahaya yang masuk di dalam hati kita semakin banyak cepat. Sehingga hati sing akeh cahayai nur ilahi, maka cepat kenal ambek Gusti Allah. Maksudnya yang sing kula waca. Sebab kadang-kadang mujahadah merangi nafsu itu niku bisa menghasilkan cahaya-cahaya nangone ati. Sehingga nek wis akeh cahayae nangone ati, akhirnya ati kula jenengan itu sampai usul dumateng Allah, hatta yasiluna ilahi. Jadi kalau sampean murid ngeten iki supaya kenal ambek Gusti Allah iku ngake-ngakono riyadhah dan ibadah. Sebab ibadah niku iso menghasilkan anwarut tawajjuh. Pak nih ya. Jadi ibadah sing kula jenengan lakukan bu poso, bu salat, bu zakat, bu sedekah, bu golek ilmu ngeten iki, kumpulan-kumpulan ngeten iki adalah bisa menghasilkan anwarut tawajjuh. Cahaya-cahaya tawajjuh. Jadi nek semakin banyak wiritan-wiritan kula salate wajibe salat niku ya. Terus nglakoni sunah-sunah tambahke ditambahi wiritan-wiritan riyadhah niku akhirnya semakin banyak nur cahaya tawajjuh. Sehingga hati kula jenengan nek dipenuhi nur tawajjuh saged berangkatno ati niku sampai nang Gusti Allah. Paham ya? Jadi nek kepingin cepet-cepet wasil usul Gusti Allah, nggih ngake-ngakeno ibadah riyadhah. Lah riyadhah niku macam-macam ya, amale wong macam-macam. Ngembleng nafsu macam-macam. Ana sing senengane niku riyadhah niku sembahyang sunah, ngoten. Ana sing gak sampe seneng sembahyang sunah, melekan tok ambek wiritan subhanallah Allah ngoten. Nek digawe sembahyang kok pegel sih asam urate akeh. Wis meneng doai melekan ngoten. Ambek ngopi. Alhamdulillah. Lu ngopi ngombe kan iso dadekno wali nek nguji ambek Gusti Allah sing wingi iku. Mangan iso dadekno mensyukuri nikmate Gusti Allah. Nek gak seneng napa niku salat sunah gak sampe seneng. Melekan yo ngantukan. Enten malih sedekah infak. Ono nek kon poso rasa-rasan, tapi ambek dhuwit niku nyo sedekah niku. Berarti niku diatur ya amal ibadah. Lah kaya ngene iki dhuwit didik mosok sedekah. Nggih poso ae, pas poso Ramadan ngene ya. Jadi tiap-tiap ngeten iki murid beda-beda. Ana senengane sing poso. Ana ibadah riyadhah niku sedekah. Ana riyadhah niku melekan, ana senengane sembahyang. Dan riyadhah sendiri wirid-wirid itu beda-beda zikir. Ana sing zikir iku senengane subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ana sing senengane istighfar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Nek maca istighfar kok enak ya hati. Nah, istighfar berarti mantep niku. Ana sing subhanallah kata mantep istighfar, ana sing selawat sing senenge sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi.
Mantepe nduk kono nggih, mantepe nduk kono warite. Nah, sholawat di sendiri kan banyak ya, ada sholawat Maria, ada sholawat Fatih. Nah, sholawat Maria gak sampai srek nang ati. Sholawat Fatih sing enak. Iki sholawat Fatih niku. Ono sing senengane hasbunallah wa ni'mal wakil ngakeh tiap hari. Ya hasbunallah. Jadi warid-warid wiridan udah ini beda-beda. Ono sing senengane maca sholawat mari subuh. Kaya wingi niku kula eling ndongane musala ler gegeran gara-gara li khamsatun nambah maca sholawat. Dadi ning ngambek-ngambekan, wis tuwa-tuwa ngambek-ngambekan. Nggih jamaah bawa wonten niku. Sing situk senengane sholawat nggih nek mari subuh. Sing situke niku kudu ngengkel, kudu maca li khamsatun. Pola digengken gubernur ngoten. Lho akhire wong loro iku ngambek-ngambekan. Nduk ngaji niku ditakokno iku apik pundi, Pak? Sholawat ambek li khamsatun atau yang lainnya. Ya sami-sami apike. Kalau gak paham nek iki mari gegeran iki wae. Mboten paham jadi yang setunggal nek imam niku nek ngomong maca li khamsatun ndak mau. Senengane sholawat. Maca sholawat. Jadi bos pokoke mantep sholawat. Nek kanggone kula sama saja. Yang mantep mana yaitu warid sampean. Misalnya li khamsatun mantep kanggo nolak balak, ya itu aja li khamsatun. Tapi jangan memaksakan orang lain harus masa li khamsatun. Ngoten. Nek padha tuwa iku repot gitu. Nggih. Cengkal. Lah situ iku mantep sholawat. Enggak, sholawat iki sing paling jos ngoten. Akhirnya mboten purun. Di konsumsi kan selawat tadi. Lah nggih, sholawat ngoten. Lah itu tidak pahaman ini loh. Wis padha tuwae, padha umur swidake, padha ngengkele. Padha saktine. Padha. Akhire ngambek. Lho ngambek iki betul iki. Pundi tiange kok gak ono wae ngambek gara-gara wingi lho ngoten. Sampai saniki mboten nate subuhan. Lho sampe saniki padahal ngimami subuh niku. Lho ngoten gara-gara ngeten iki. Lho ya apa ngoten niku? Lah nggih, satunya itu menyuruh maca li khamsatun karena disuruh gubernur misalnya ya. Satunya itu sholawat yang apik karena langsung nang Kanjeng Nabi. Ya ketidakpahaman ngeten iki repot nek wis wong ngoten niku padha ae. Ngoten. Ngeten nek sholawat iku diniati nolak balak ya nolak balak akhirnya. Nek sampeyan yakin itu. Nek sampai di khamsatun yang yakin ya apa-apa, tapi jangan paksakan orang untuk harus baca ini. Sama saja. Nek sampai di khamsatun gak mantep yo, ngono gak sakti sampean. Sama misalnya semua ini tak kayak ijazah sampai maca bismillahirrahmanirrahim, gak makan dibacok, gak makan diracun. Nek sampai ini gak yakin ya. Orang sing yakin separuh, sing yakin setengah gak yakin. Sing separuh niki yakin juga makan dibacok ya. Yang setengah-setengah, ya setengah makan dibaca. Jadi seperti itu wiridan itu. Udah ngoten niku ngambek-ngambekan. Jari Kabah Ponto sampai sekarang gak ngimami subuh. Oh. Nah ngeten niki repot ya. Jangan ngaji terus ya, Pak. Ngaji terus nih ketemu jawabane iki. Jadi anwaul warid niku tergantung Gusti Allah. Makanya ajana sul amal litanawil waridat. Hikmah yang kelima niku ya. Hikmah yang dulu-dulu niku. Macam-macam warid, wiritan-wiritan zikir itu tergantung warid sing mlebu nang ati Gusti Allah. Ono sing senengane ibadahe sembahyang tahajud bengi, ono sing senengane poso, ono sing senengane sedekah saja. Ya tidak apa-apa. Jangan dipaksani iki apik iki apik iki mantep iki luwih jos jangan ngoten. Tergantung keyakinane mantep sing pundi. Iya. Beda. Padha maca bismillah mawon sing yakin niku beda keyakinane. Ono sing yakin, ono setengah yakin. Nah akhirnya mandi gak mandine tergantung keyakinane. Nek gak yakin ya ngambang akhirnya. Niku di antara wirid-wirid. Lah ibadah niku nggih supaya bisa menghasilkan napa niku saged usul dumateng Allah niku enten syarate. Satu ibadah zahir, tawajuh nggih. Tawajuh itu adalah ibadah zahir plus ibadah batin, itu tawajuh. Setiap ibadah zahir satu, misalnya kula jenengan ngaji, poso, salat, zakat, satu ibadah zahir.
itu harus disertai dengan 10 ibadah batin. 10 ibadah batin. Contoh ibadah zahir niku sholat. Sholat itu satu harus mengandung disertai dengan ibadah batin. Ada 10 ibadah batin yang harus disertakan nek kula jenengan nglakoni ibadah zahir. Contohnya ibadah zahir niku sholat, ngoten ya. Nomor setunggal, ibadah batin yang disertakan di dalam ibadah zahir itu adalah iman. Satu nomor iman. Nah, bisa mencatat nomor 1 iman. Kalau jenengan nglakoni sholat, itu butuh iman. Nek gak iman itu ndak ono artine sholat itu. Nek gak ono artine, nduk ngene hadapan Gusti Allah. Kalau sampai nglakoni sholat itu kan mesti kudu percaya mbek Gusti Allah, mbek Rasul iman. Ya kudu beriman. Nek gak beriman tidak ada artinya sholat itu, ibadah zahir itu. Contohnya zamane Kanjeng Nabi niku orang-orang munafik kan nggih sholat, nggih haji, nggih poso, nggih zakat. Karena tidak iman, akhirnya nggih mlebu neraka. Orang-orang munafik niku lho ya. Zamane Kanjeng Nabi biyen kan akeh wong munafik lho ya. Mlebu Islam koyok-koyok nglakoni sholat, nglakoni poso, ibadah haji. Wis pokoke nglakoni ibadah, tapi di hatinya tidak ada iman nang Gusti Allah ya Rasul, maka ibadah sing sholat, zakat, poso, haji tidak ada artinya doa akhirat nanti. Makanya doa Al-Qur'an, innal munafiqina fi darkil asfalin. Meskipun nglakoni ibadah gak karu-karuan, haji 100 bisa 100 kali ya, tapi nek atine munafik gak percaya mbek Gusti Allah, gak iman kali Gusti Allah, tetep neraka. Iku iman. Fi darkil asfalin. Tetep nang neraka sing paling ngisor orang munafik iku. Iku iman. Poso ngeten iki, nek gak beriman nggih, gak ono gunane poso niki. Sampeyan poso niki gara-gara napa? Wedi mbek Gusti Allah, berarti iman lah ya. Diperintah Gusti Allah itu iman. Makanya enten hadis, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama. Barang siapa poso bulan Ramadan krana iman dumateng Allah, wa ihtisaban lan ihtisaban iku nglakoni ibadah krana Allah, ikhlas berarti ya. Ghufira lahu ma taqaddama. Mongko dosa-dosa sing dhisik disepura mbek Gusti Allah. Dosa wae, dosa ngombe, dosa medok, dosa ngefly disepuro. Ambek poso sak wulan iki Ramadan. Enak kan ya? Enak. Kok gak biyen-biyen aku nglakoni dosa kok isih gak ngerti repot ngene iki. Aku tak baleni dosa dhisik arek mari ngono tak poso. Iya engko nek pas poso, pas nglakoni dosa harus mati ya apa? Berarti kalau jenengan iki alhamdulillah nggih. Alhamdulillah rek iso tobat enten iman. Ya siji ya iman. Ya Allah, supaya ibadah zahir niki iso nyampe nang Gusti Allah, iso usul mbek Gusti Allah niku nomor 1 kudu iman. Paham iman ya. Bukan karena rene iku rek sungkan mbek cak rek kamelok. Ngoten. Ka iman lah ane ngoten. Lho sampean niku kudu dikrapak dhewe iman. Ya Allah, nomor 2 ikhlas. Nomor 1 iman lah, nomor 2 niku ikhlas. Ada dorongan karena Allah. Agungnya haji ikhlas karena Allah Ta'ala. Bukan karena timbang nang omah diseneni bojo atau ngaji ae misalnya ngoten. Timbang nang omah sumpah atau ngaji gitu. Berarti gak ikhlas sampai ada krono wong itu, krono ngene. Jadi ikhlas ngaji. Apalagi ngeten iki, musime ana corona ngeten iki ya. Nek gak ikhlas lillahi ta'ala ngeten wedi akhire. Dilema. Nek melo iku jarene gak nuruti pemerintah, ngoten ya. Lho niki dilema ikhlas niku. Insyaallah kula paham nek penyakit corona iki paham ngoten nggih. Kula jak omong-omongan, kula jak kenalan iku wis, tapi ya gak tak dudu-duduno ngono. Karena paham sekali. Kalau ningali nggo dilema ya Allah, ngene lek Gusti Allah iku dilema sekali. Masya Allah, ngoten iki dilema sampai nek lunga nang Jawa Tengah ningali masjid-masjid iku kudu ya apa nggih ya.
masjid gak ono jamaah dipalang lho ngene Lamongan nih Pak Wito nih ngoten dipalang padahal ndak ada jamaah dilarang sholat ngoten dipalang padahal untuk desa sendiri lho ndak ada yang jamaah nah ini dipalang malah kalau di jamaah itu sing akeh ku teko musafir lho kalian kalau ningali lah iya sakmono aku pirang tahun lagi ini pas lagi jamaah desa kono gak sepi lho nek dipalang ini ya kalau ini jamaah akhirnya tutup akhirnya ngoten lho dilema. Ya Allah, dan ada sebagian itu ndak. Ya cuma wajib masker mawon. Iku cek enak niku. Enak. Masjid niku. Bon, ikhlas, dorongan Allah. Ikhlas. Jadi ngaji ngeten niku kudu ikhlas, Pak nggih. Kudu ikhlas. Siji lillahi taala, nomor loro niku ngilangno kebodohan. Digawe awak iki yo sik gak bodoh-bodoh amat to ya. Sik ngerti ilmune. Ngoten. Ya Allah, nomor 3 sabar. Iman, ikhlas, sabar ngeten iki. Nek gak sabar ngono ya berat sekali. Kate berangkat ngono. Gak sabar ngono gak iku. Sabar. Kudu sabar. Sabar dorongane Gusti Allah. Iki sabar niki. Iki kan wis pirang tahun ngaji niki. Hampir 2 tahun. Enggak niki. 2 tahun lebih. Kan iki sabar. Kadang wake nek gak sabar iku wis ngono tok kaya apa wis barek anjo gak bare lancar wis gak ngaji sare ngoten niku repot sudah berarti gak ikhlas kono niku kono apa hubungane wiritan sembahyang tahajud duwe ndak ono wiritane mbek rezeki hakikate nek sampeyan niku salat duha iku mbare sugih wong muslim sugih kabeh sak dunya niku nggih sampeyan ngrasakno sembahyang duha ping sakmono amene tetep ae serek sampai mati ngene iki. Akhire mosok nyalano sembahyang duha iki. Mosok Kanjeng Nabi iki keliru. Ngoten. Padahal aku biyen mendem misale kok tambah soge lho. Saiki ngaji kok tambah kiri. Lho ngono hubungane ngoten. Apa mudah meneng ae. Iya. Iki tambah jero nek pas iki. Digawe guyon ae nggih sik enak. Ya dirasakno sabar Pak nek gak sabar iki iso temenan iki mutung temenan iki ngaji bab hikam iki ya Allah sabar iku dorongane Allah ya Allah sabar kudu sabar hati ngantuk-ngantuk ya bisa bersabar ngantuk ya nomor sekawan niku napa niku kehadiran hati huzurul qalbi. Contoh kalau jenengan wiridan subhanallah astagfirullahaladzim itu artinya kudu hadir astagfirullahaladzim arti pikiran kudu hadir mulut, hati dan pikiran harus sama itu hadir qalbi sembahyang nglakoni ibadah sembahyang Allahu Akbar ketika rukuk kudu eling rukuk ketika sujud kudu eling sujud sebaiknya seperti itu. Ojo pas rokok eling do oma. Misalnya awak nduk masjid tapi pikiran do oma. Ya. Awak nduk mushola pikiran nduk bengkel misalnya awak itu ya. Yo para arek main ngubuti bener wae. Nah niku jenenge gak hadir. Paham iki hadir kok. Maca napa mawon. Astagfirullahaladzim. Kudu hadir. Sabar. Niki apa? Hudurul qalbi. Nah, sabar itu gini, sabar itu nek wiritan golek cepet-cepet. Nah, itu sabar. Di antara iki wiritan 1000 rek iki nek gak cepet-cepet gak mari. Nah, itu gak sabar. Gak kabeh kadang-kadang niku. Traweh. Nek kecepetan juga sabar berarti. Nah, nek kesuwen yo gak enak. Mu'ad bin Jabal itu kan disreni Kanjeng Nabi gara-gara nek sembahyang ku suwen. Mu'ad bin Jabal itu sembahyang Isya ini sing diwaca niku surat Al-Baqarah. Rakaat pertama. Rakaat kedua surat An-Nisa. Yo wong tua-tua yo kemeng sing ngile. Kula dhewe kemeng, temen niku. Akhire enten sing medal kan sahabat niku. Wis kesuwen gak enak akhirnya kau nambah Kanjeng Nabi. Mu'ad bin Jabal niku nek ngimami sawe
Rakaat pertama Al-Baqarah. Rakaat kedua An-Nisa. Padahal jamaah itu ya ono kebelet ngoyo misalnya ya. Ono sing duwe anak, ono sing kepentingan ini. Akhirnya nggih menjadikan fitnah. Enak hadis niku sahih niku. Nek imam iku sampeyan lihat nom tua iki digawe cepet apa sedengan? Cepet apa suwe sedengan. Supaya sing enom iku ya gak terlalu lama ya. Sing tua ya gak terlalu cepet. Jadi sedengan. Niku sabar. Iso menurut hati niku sok adil. Ya nomor 5 niku takzim. Takzim. Masih saya kula eling biyen niku nek sembahyang subuh nduk ngene ngelem niku ya Allah ngeten. Ketika imame ngomong ini, mungkin salat subuh niku nggih salat sajadah, sujud apa sajadah niku. Lah kami sajadah niku panjang niku, 3 kebet niku ya. Arek pondok niku nek diomongi ngoten nek imami langsung mulai nang pondok. Wis gak sida nang masjid wis ngono. Lah ya napa ya Allah pas di napa kami sajadah niku mesti kan ngantuk. Ngrungokno ngantuk nek ngantuk lho ya. Iku sampai kanca-kanca iku sampai pas sendakem niku sampai mlaku ngoten niku. Karena ngantuk. Mlaku dhewe niku lho. Gudu-gudu ngoten. Kula ngikut ngguyu nang pinggir niku. Lho enten arek Gunung Anyar sampai kepoyo. Arek anyar ya. Iki nek batal iki gak wani sing mburi nduk ngarep niki karo mboten ngarep. Akhire kepoyo nduk masjid niku gara-gara kami sajadah niku wae. Karena kepoyo nggih langsung metu dhewe. Ngingo ya nduk masjid niku karena kesuwene suratan. Niku wau napa? Ya nek imam iku aja suwe ya aja cepet-cepet sedengan. Sedengan ya apa? Ya umume ya apa ya. Nek cepet ya apa, nek suwe ya umume ya apa. Nah, nomor 5 niku kudu takzim, mengagungkan Gusti Allah. Nglakoni apa ae ibadah niku takzim, mengagungkan Gusti Allah. Jadi nek kula jenengan sembahyang utawa wiridan kan masuk nang Allah niku. Omong-omongan kudu ngagungkan Gusti Allah. Ngagungkan Gusti Allah niku kaya kula jenengan diceluk presiden. Iya. Ayo rini yo. Mosok katene gak ngagungno ambek presiden. Celuk Pak Lurah ngoten. Pak Lurah gak kenal, lek kenal kan ya wis aplek ngono ki ya. Ya gak kagungan biasa. Nek gak kenal ya wedi temenan ngoten. Sok niku takzim ngapunten Gusti Allah. Setiap ibadah. Nomor 6 itu kudu iso merasakan nikmate nglakoni ibadah. Halawat manis. Nek wiritan niku enak kok ati. Ngoten. Nggih Bang ya. Ngrasakaken niku. Subhanallah, astagfirullahaladzim, astagfirullah. Ini ngerasakno ngoten. Itu kudu bisa halawat namanya, manis sih. Sembahyang sujud niku kan ya Allah, enak ya, subhanallah. Nek ijen kan enak, didawa-dawano gak apa-apa nek ijen. Nek sampean kepingin panjang sembayange, wiritan iki dhewe ae. Ngoten. Nek tarawih 8 rakaat, tapi nek sembayang dhewe ya 100 rakaat gak apa-apa. Ngoten 20 rakaat. Ngoten. Niku jenenge merasakan subhanallah. Semakin enak, semakin niku halawat manis. Nomor 7 niku kudu merasa khauf wedi. Wedi ambek Gusti Allah, khauf. Ojo sampai ibadah iki gak diterima, iku khauf wedi. Iya. Aku wiridan iki diterima arek. Aku sembahyang gak terima wedi. Karena sembahyang kan masuk nang Allah. Allah, ati kudu wedi. Aku iki diterima apa gak kira. Nah, iku khauf, rasa takut. Nomor napa? 8 niki roja, mengharapkan. Roja itu mengharapkan diterimanya amal ibadah. Roja. Okay. Mengharapkan ibadah itu diterima Allah. Roja. Mari khauf, roja, ada rasa pengharapan. Nomor 9 itu bahwasanya kula jenengan saged ibadah, saged ngeten iki ngaji ngeten iki semata-mata itu anugerah Allah, minatullah. Iso ngaji ngeten iki anugerah Gusti Allah, minatullah. Iso ngaji ngeten iki adalah anugerah Gusti Allah. Iso nglakoni poso Ramadan iki anugerah Gusti Allah. Apa? Anugerah Gusti Allah. Aku iso nglakoni ibadah napa iki poso niki ya Allah oleh anugerah Gusti Allah. Nek oleh anugerah iku berat sekali. Nggih Mas Nana ya. Nggih. Berat ya. Nggih.
gak biru nggih. Mas Oleh. Nggih. Awalnya apa? Anugerah nih. Supaya enggak ojo, gak rumoso ngisore aku rek, iso poso rek. Ya semata-mata iki anugerah Gusti Allah. Mas, sampeyan eling biyen-biyen niku sing angel masa. Ya itu ya. Nek golek anugerah Gusti Allah ya Allah, supaya kita enggak ojo, gak rumoso bangga. Minatullah nomor 9. Nek pun ngoten kabeh wau sampai 9 iku sing terakhir syukur. Alhamdulillah rek iso nglakoni ibadah. Syukur mek Gusti Allah. Ngoten. Bahwa ini rahmat Gusti Allah. Oleh iso nglakoni sembahyang, nglakoni wiridan-wiridan iku rahmat Gusti Allah. Nek gak oleh rahmat Gusti Allah, tidak disyukuri rumoso awak dhewe kuat, wis gak iso. Lah 10 ini ya, itu harus disertakan setiap ibadah zahir. Ngaji ngeten iki ada 10 itu tadi. Salat harus ada 10 itu tadi. Nglakoni poso harus ada 10 tadi. Nek mboten enten 10 tadi ibadah batin itu, maka hati itu tidak akan usul dumateng Allah, sulit. Dono iku nek kesok usul, kesok sampai. Kesok merasakan nyampe Gusti Allah. Ada 10 ini ya. Setiap ibadah apa saja, ibadah zahir apa mawon, sedekah, haji, umroh, poso, zakat, itu ada 10 ini. Ya, iman, ikhlas itu niku ya. Sampai titen. Nah, itu. Ada 10 ini harus supaya ati iku iso usul dumateng Allah, harus ada 10 ini. 10 ibadah batin ini ya. Paham ya? Insyaallah paham nih. Muga-muga paham nggih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.